salimna minal ahwali wal ahwal salli wa salim daiman ala mada wa salimna minal ahwali wal ahwal wastahilu Wataima, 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 wastahilun, wataima. Gede ganjarane timbang sholat sunah sewu rakaate niat ngajiku kudu sing waspada sebab iblis setan senengan menggoda lamun sirah ngaji karo ngantuk iblis setan seneng bari manggut-manggut ayo ngaji ayo lombeng serium mas gemelane kesilir nangangin gunung mawa bijak mawa cahaya sumong-sumong marung cahayane lir kadia lintang karaina murup mancur cahayangane yo mas lir sumile lambang saryo mas gamelane jak baru putra
siring-siring lamat kesilir nang angin gunung ya mas lamat ning awang ya mas oh ya mas jalan ramo ya mas sanggete menunggu baja ya mas kawan doso kang jagan ya mas wakil pongkor pengontir mas jalan ya mas dan puntir godong juara kang gojamu genang campur melati wong sabarawaki nemu madar dunia beli di gawa mati madar dunia beli di gawa mati mas masuk nakir sore nakir sing ditakdir yo mas godong klase esuk mikir sore mikir kadang sing dipikir liru mangasa sing dipikir yo mas beli rumah eling yo mas mangka eling rumingkang sing wong urip ning alam dunya manusia sadar manglakoni kang kuasa wisesa manusia manglakoni ireng-ireng ya mas maning rangken pegangan sing kang karyawan mandan apa baik kang lakoni mandan apa benak baik yok mangas selawase si gromilir lampang sari gamelane jaka baru putra lamat-lamat siring-siring kayak krungu kaya bali ngawang-ngawang oh ya mas ngawang-ngawang sekarukir gambar yang waktu terang welan yo mas ya kaya kaca senajan ning lahir mengungkir ning batin yo mas tetep ngakui mancak semplang
ngrawel grupa hariman celat sih ninggang yang tonggang nasib suang sing ora kaburan yang mas ora kaburan kalian cilik sabda gedeng rasa sumedong kaya ningati wayangan temen lidah di siji Ganjel Rainira. ngeturaken pujak lawan puji maring Gusti Sang Maha Suci ingkang welas kelawan asih nenuhuning Yang Maha Agung mugi angsal pitulung mugi asih mugi angsal rahayu mugi angsal barokah saking kula separakan cak nyuwun agung ing pangapunten bini wonten kesawonan maklum kula manusia ning dunya panggonan salalan dosa para seniman lan seniwati manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang warisan leluhur kita seni wayang golek Jaka Baru Putra dipun pimpin Ki Dalang Anom Rasnoto Dewa alamatipun saking Desa Gadingan Kecamatan Seliu Kabupaten Indramayu sedaya sami ngormati sedaya sami rengaken lelampahan cariosan teng waktos dalu puniki
sedaya sami ngormati sedaya mang sedaya sami ningali Sininggi Eka di dasa purwa Sininggi pangestune basan Eka nami sawiji adilului dasa 10 purwa tegese ning kawitan pundi kang dados kawitan jenerios ingkang wekdal puniki ora nana gembong pasuruan awawu langit dumaga jendra ila wonten teng dalem dermayu sinten ingkang segalinggi wonten teng kursi kalawaktos punika yaniku ingkang dipun sebataken Ki Pangeran Dharma linggi wonten teng kursi kedampingan ingkang garwa yeniku ingkang dipun sebataken Nyili Obamawati mboten ketilar paremban para jati ingkang sami lenggah mboten genjang timpuke kudu pastane anglung janggane masing-masing ingkang dipunaken wonten kang ngagem payung kuning tunggul naga sepasang kang ngagem kembang sepasang kang ngagem bokor pengidon ya sepasang ngagem bokor kencana ya sepasang warna-warni bebaktanipun paramban para jati setinggi-lengting binaturata berbondong-bondong bebarengan lenggeng paremban para jadilir kadosing saptagrana saptanami ayam grana paksi wulung kados tayam sinamber dening wulung milaneng paremban para jati sami apating depepes ingkang prapta wonten teng ayunan Enak wae mene ayun ta. sapawurusa tepat tambu yaniku kadang daleming Ki Pangeran Dharma yaniku ingkang dipun sebataken Ki Wira Permoda angadep ingkang raka boten genjang silae kudu pastane anglung janggane rekeping silaya kaya konjem konjema anaing pertala ningali ingkang rakalir kadosing Badra Erawan
yen badra nami ulan erawan nami mendung kados taulan ketutup maring mega mendung paribawaning surem yen ngucap pak sojareng kiwira permodai sun bakal kebendu maring ingkang raka nanging kebendu salah pak luput apa anggura waca ingkang terang aja rumpamakaken cantuk mentawarsa tentuk nami kodok mentawong jejaluk warsa nami udan gumangarni alam lahir yen wong urip sing yen wong urip kudu sepi ning segala malalampahan rukun runtut mabebarengan yen ringan barang dijinjing yen berat barang dipikul kados tak kodok karpar pudan kerasa pepundulen yen ngucap pawaya pangandikane sederengeng kula wedharaken ceres puniki genting tan pegot rep tan surut sinambungan sigra mangsa sigra gelis mangsa maju alon-alonan kering gamelan Jaka Baru Putra kang dihormati kangge bapak panitia sareng ibu panitia keding sareng bapak kunci bu kunci beli ketinggalan sareng sesepuh amise keding aja lali bema selawase senajan ragane anggang ning batin sun tetep kelingan ning batin tetep kemutan senajan dilali-lali angger bae ora bisa lali bapak panitia sareng ibu panitia bapak kunci bu kunci minangkane masing ngormati kanggo mamae Tesa Anware keding bapak guru Dirjoy keding kang ngormati bapak RT Karsidine keding bapak RW minangkane sing blok 6 bapak wang dewek sing ngormati bapak wang sesampune ngaturaken bapak wang matur kesuwun sami gumerenggang suarane lamak-lamak ning awang-awang sing dihormati kanggo bapak panitia sareng ibu panitia keding minangkane sing hormati bapak kunci bu kunci keding matur kesuwun kang ngormati kanggo bapak kuwamis dewek sareng seprangkat biasaipun
kangge ibu kuwe keding Bapak RT Bapak RW ne keding Bapak Ulis Bapak Bumi keding minangkane makang nyakseni Bapak kuwu amis eman sayang selawase ngaturaken matur kesuwun Bapak kuwu amis matur kesuwun Bapak kuncen lebih dewe Bapak kuncen lebih anu minangkane masing ngormati sareng basa uripe keding minangkane askaya sing duwe briling dewe kacung bentele keding sing duwe toko Yayang Jaya dewe ngaturaken matur kesuwun kanggo kang gember minangkane sing duwe patok kerep eman sayang Bapakku amis keding minangka sing ngormati sareng sesepuh maja sayune kuding Bapak Darsum dewek minangkane saking amis aja lali sesepuh maja sayun kang ngormati eling-eling mangka eling tumingkang di bumi alam manusia jarmang lakoni Bapakku abis dewek sing ngormati sareng ibu kowe keding kang merengaken Bapak kuncen lebih alang dewek peso urip sing ngormati askaya sing duwe brilinge keding kacung bekele keding sing duwe toko jaya sing duwe toko Yayang Jaya dewek kang ngormati sesepuh Tegal Jati keding kibolan aja langi bae selawase mamanya sing hormati sesepuh maja sayu iman saya Bapak Darsum eman saya Bapakku amis nang kasih hormati Mama tesaan warai keding Bapak Gudirjo kembang duren ayo batur pada Dewan Palguna tinang tangujar ya Palguna tinang tangujar ngusir sugal tempuing mana Palguna tinang tangujar ngusir sugal tempuing mana
Lenggeng Pangeran Dharma ingkang wonten teng dalem Dermayu wau dados sesembaning tiang kapercantenaning Wadyabala. Mulane wong dadi sesembaning Wadyabala ora kadinga manusa nganggo titis kesuma rembeseng madu wijiling sang tapa awasing tumingal mandining pangucapan aseng itu awasing tumingal tedengan samudra ukir yen wonten panjaja pasti ketinggal mandining pangucap tedengan bumi lapis pitu yen dawuh tatau bata tedas panas ngitu pitung panas dadi sepanas alon ngandikaning Ki Pangeran Dharma Bopo Mas kok malah inten eling-elinga wong diaji pengarcamani isun kang lagi jagongananing kursi waspadakaken rawuhing Yayi Wirapermoda ndurunge ingsun nyenggrama nyuguhi sekul senanjung toya sasirateng Bramasta ngupuh sun kapriksa rening panyayi tumeka maring ayunan si kakang aduh dinawiya parok sawise parek den kraketaken nampani sukalanduka suka nampi ganjaran pangleler nduka liwat kekepok lajuning panyayi rening panraka nimbaling panyayi aja marasa jago ngakang netep katuran sapraptane matur kesuwun Raka iki kula tampi sekawan dampar suku nganti kapan jenengan malah dipun cangcang sepucuk remek petekaken dateng mastaka kesanggaing pundak Dharma Wacana manalit krama panjenengan kangge pitutur kula selambat ingkang sesebak malah dipun raosaken siang kakali dalu panraka pun nyembaling sarira kula lir kadosin taksaka mandalike taksaka nami naga manda galak rika nami upas sewanter-wanter naga semanting-manting upas maksi wanter dewungan di kapan raka malah sarira kula pun miarsa nganti ke panjenengan saketik-ketik miring kersengan jereki lirik kadosin tirta komala tirta nami toya komala nami inten ados tatoya kelebonan maring inten natin pun serabi dalam ngaraos kumlap kaget miarsa nganti kapan raka mangga raka pada wonten sukar ya kados pundi Hari dipikir saya kepikir dan rasa saya kerasa sia bener nganti kamu Rai margane panaraka nimbali kaya gugu antarane waktu iki orang nana liar
ila pengen wawan rembuk kekali awakmu. Mangarake badhe rembugan ingkang kados pundi? Napa si badhe mendamelaken sukarya ingkang werat? Bapak Dwana Guntur Ukir napene sanes-sanese kadang dalam panjenengan wira permota ingkang prapta jumadong astaka kekali mengkenen rayi padan-padan si kakang wawan rembu dudu sigarep nganakaken pegawean berat mbaba dalas ataneng guntur gunung munantarane waktu iki si kakang ora enaking manah karena waktu mau bengi si kakang sare ataneng turu ngancik jam 12 bengi si kakang duweni impen kang kaya dudu semangsan. Impen ingkang kados pundi Raka? Dados sepan Raka sampe boten eca ing manah. Impene si kakang dalem dermayu grug-grugan watu gunung. Kelembak ning banyu sing segara. Iku keserang ning angin topan. Mulane si kakang kaya ora enak mangan. Ora enak minum, kaya turu ya ora lali. Karena mikiraken impen kang kaya dudu semangsane mau. Mbok awakmu ngarti rayi ning bab masalah impen, coba impen si kakang apa si garap oli rahayu, apa si anak gara-gara. Coba waca maring si kakang. Raka kari masalah impen niku tetembangan yang tiang sare. Sinten tiange mawon ingkang sare bakal ngadai supena ataning impen. Namun sajaring tiang sepuh supena iku wonten kali. Ya niku supena wonten ingkang kangge tiwara. Wonten supena yeniku kebakta-bakta. Supena kang kebakta-bakta waktos wau ataning enjing ataning siang yaniku obrolan kali rencang ataning batur obrolan seneng kata yatra kata dunya segala-gala kecukupan. Akhirnya tempo dalu yaniku kebakta-bakta wonten impen. Kaping kali yaiku impen kanggo diwara. Yaiku kadang-kadang supena kangge diwara yaiku wonten bakal kejadiane wonten teng negara. Wonten kangge rahayune negara wonten malih yaniku kangge yaiku kerusakan yang negara ataning wonten kang bakal terjadi wonten teng dalam dermayu. Lan waktos niki supena panjenengan inggih sarira kula boten ngertos Raka. Yen rayi orang ngerti ning bab masalah impen waktu niki sigra tinggalaken saking adepan ingsun rembugaken sagung yang parawadya bala dalam dermayu yiku kongkon ngelampai jejaga pribasane jejer kelawan pendem jejer sepanjangnya dina pendem sepanjangnya wengi kira kon jejaga gilir gumanti masing-masing pos penjagaan
aja nakang kosong lanjen ana salah sawijining dayuh ajajak saking dalam daerah apa maning sing luar daerah kira den tolak keras aja sampai den lebokaken ananing dalem yaiku dipat dalam dermayu maka tenraka ora kapindo gawe yen maka tenak sarira kula boten dangu raka wajib puniki uga pada ingkar saking ngajengan panjenengan nuju wonten teng balai pertemuan rembug gunem kateng parwadya bala dalam dermayu kira kengken nglampahi jejaga wau utas dawu nyuwun puja kang saestu raka ngati-hati rayi paga puja kakek nuli gawe paga gumelar ning alam lahir yen wong urip kudu sepikir ning segala malalampahan rukun nuntut bebaringan yen ringan barang di jinjing kanggo bapak kuncin alung dewek minangkane sing ngormati kanggo bapak panitia kudi aja lali bae selawasi kanggo sing duwe urip dewek dong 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 sing dihormati kanggo RW balima dewek sing ngormati sesampune ngaturaken matur kasuwun Bapak RW sing ditembangi kangge Mamae April dewe sing biayari bapak tuane abi keding sareng RW blok 5 keding kang hormat ngaturaken matur kesuwun aja lali selawas
Pendi Prabakesa sareng Yayu Sunentia Kudi minangkane sing duwe Prabu Prabakesa ngaturaken matur kesuwun kanggo Kang Pendi Prabakesa lah sesampune ngaturaken matur kesuwun maning kanggo Kang Pendi Prabakesa dewek sing ngormati sareng Yayu Sunenti Yayu Sunenti eman sayang sareng Ayang Wilda Keding Ayang Wildan dewek minangkane sing ditembangi bos tembelek ngaturaken matur kesuwun kanggo bos tembelek dewek ajalan matur